Kembali tim Jimat punya cerita. Cerita ini dikirimkan oleh Edo Yulis di Kusnandar Karang Pacar Bojonegoro dengan judul Wong Wadon Rowe Rowe. Kedadian iki tak alami wektu aku isih lungguh ing bangku kelas loro SD. Sore iku, sakwise salat maghrib, aku kelingan karo bandulan sing cedhak karo tegalan omahku. Tapi sadurunge aku budal, aku kandha ing kancaku sing jenenge Mbak Yati. Mbak, mengko aku susul ya. Aku tak dolanan bandulan ning gone tegalan. Jarene Mbak Yanti. Iya, mengko aku susul tapi sawise ndonga ya. Ora kakean cangkem. Aku langsung budal ning goning tegalan. Wektu iku aku wis lungguh ing bandulan. Lan bandulan iku langsung tak lakokake. Amarga bandulan iku wis tuwa lan ora tau diuleni, suarane nganti kriyet-kriyet. Aku ora ngerti. Idep-idep aku entuk firasat yen aku dikongkon melengak-melengak dhisik. Aku ndelok ngarepku. Iku ana wong papat sing lagi reminan ing jero omah. Aku ndelok ing ngalor. Iku ya dolanan ameh ing masjid. Aku ndelok ngguriku, kuwi ya cuman ana wit gedhang sing rembuyung. Lah pas aku ndelok sisih kidul dalanan ameh ing tegalan, aku kaget banget. Amergono wong wadon sing klambine putih rambuté ruwe-ruwe ndeleng ing panggonanku lungguh. Kira-kira jarake 10 meteran saka panggonanku. Klambine putih dawa nganti sikile ora ketok. Tangane bereng ora ketok lan raine ndiluk ketutupan rambuté sing tiap-tiap sing dawane nganti sak weteng. Pokoke serem banget. Aku banjur ngadek lan maca Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم. Al-Fatihah tak woco ora mampeh, langsung kopiah sing tak nggo tak uter-uterake ngarep raiku. Kuwi sih ora mampeh. Langsung aku mikir opo yo Al-Fatihahku salah. Opo aku kurang khusyuk? Al-Fatihah tak baleni pingsan engkas. Isih ora mampeh. Perasaan atiku saya suwe tambah wedi. Keringetku gobyos. Sikilku ngejer kabeh. Langsung aku iling opo sing diajarke koncoku. Aku tahu diwenehi jurus sing jenenge LR alias lari. Thank you.
Ora pikir dodo, enggal sarung tak cincing lan aku banjur mlayu sipat kuping. Ambekanku perngosan. Sakwise tekan ngomah aku ketemu simbahku. Banjur aku ditakoni. Napa le? Kok mlayu nganti ambekanmu perngosan? Lan tak critakake kedadian sing tak alami. Aku banjur ngomong ing mbahku. Mau kula ditingali wong wadon klambine putih lan rambuté ruwe-ruwe ing tegalan, Mbah. Aku ora ditulungi malah aku diseneni. Syukur, syukur dasar bocah ritis. Salam dewi. Kene apa mari salat kok ora ndang bali muleh? Untung kowe ora digondol bekakas jaduk man ra ketemu ibu lan ayahmu. Ya sori, Mbah, ora ngerti. Sori-sori piye? Jawaban simbahku mau. Bocah bayi ora kenek dikandani dasar bocah ndablek. Iki cerita kasunyatan sing tak alami wektu iku kira-kira taun 2002. Wektu iku aku isih cilik banget. Demikianlah cerita dari aku, Edo Yulis, sing ana ing Kusnandar, Kelurahan Karang Pacar, Bojonegoro, bersama tim Cimat. Sajian malam Jumat.